nyaosi panjenengan. Nggih lah kula ket nyanyi. Tegelno, Pak. Kok panjenengan kok semantenipun anggenipun nganiaya. Nggih lah sakniki kula pun pensiun. Menika mboten Nek riyen mboten. Mboten perkais pensiun kalian mboten, Pak. Kawicaksanan. Oh, ngaten. Nggih ta percaya ora nek karo aku sak kelas. Nggih, kandhane ngeyel. Nggih, leres. Nggih. Nembang napa niki, Pak? Ingkang Bapak remen menapa badhe sekalian Ibu? Nggih, langkung saya menika. Wah, Ibu diaturi sisah. Turuk. Monggo Ibu Vero. Luntang tak tung det. Gimana, Pak? Sakit. Turuk. Dipanggil nganti tembang dipleroki. Oh, nggih. Kedah dipun papak mawi tembang. Oh, nggih. Derek, monggo. Ayo karang wis jiwane wis jiwa Seni, nggih. Wis budaya Leres. dadi tetep ana gungan. Nggih, leres. Nah, kowe nggahke golek ukara dhewe ngono lho, Mar. Ketoke ben nyambung. Padha-padha sing entuk bayar iki kowe. Niki kula wanek-wanekke nyambung jenengan niku. Andalan. Oke. Kurang keras alumni sama-sama alumni 88. Andalan. Satu jiwa, satu rasa. Kurang kompak. Andalan. Satu hati, Satu jiwa, satu rasa. Yogone melu kurang keras. Satu hati, satu jiwa, satu rasa. Andalan. satu hati, satu jiwa, satu rasa. Tepuk tangan. Ya. Semangat Nih. 45 sakit ya? Ben semangat. Oh, semangat 45 saged. Wah niki yoga digodhog ben pompo, Pak. Oh, ampuh niki. Wah, mbak-mbak ngeten iki utange akeh ya. Ojo cengengesan. Ora apa-apa, pokoke gendeng napa-napa niki merantasi, Pak. Insyaallah. Insyaallah Nggih. bener iki. Sap. Men kita religi kowe ya. Nggih. Jane ya blas ora ngerti. Iya. Monggo. Oh, iki bener leh mau ngiringi. Tujune aku bekas Denjaka. Napa niku, Pak? Jalamangkar itu pasukan intinya angkatan laut. Apa ki mau muni piye? Denjaka. Denjaka. Denjaka ki ya kudu iso apa-apa. Kowe iki isone ming sambat kok Denjaka. Ben Jaka iki ya ben Joko, ben Dudo, ben Rondo ngene ya. Ngeten nggih. Ben Rondo. Kula mboten matur-matur Pak nek niki. Niki napa BA Joko. Ben Jaka. Oh, ben to. Denjaka. Niku enten acara Minggu Neraka. Nggih. Nggih to? Lah iki sak kelas. Sing jenenge Minggu Neraka iki angkatan laut dikecrek sikile culke ning laut. Oh, kaki tangan dirut. Aku lho. Sing ngerut Hansip malah aku. Kuwi ana kuwi andalane kuwi tau dhisik melu lomba renang saka Banten tekan Sumatera. Oh. Nggih, Pak, dulu ada itu waktu itu. Aku inspeksi nganggo helikopter. Bareng Jenengan tumut. derek, renang? Pak. Oh, nggih. Mboten renang, Pak. Oh, Kula mboten renang. ngibur ten riko, Pak. Mau tak kira melok renang. Ya ampun sia-sia to, Pak. Kula niku negara kalian sak pupu monpul masuk angin lho, Pak. Nggih. Niki sios Ibu mboten, Pak. Kita Abdul nek Ibu tindak minggah, Pak. Lah nggih, nggih, monggo dipun anu. Bu, nyuwun pangapunten, nyuwun Pak, kawelasan. anu mriko mon Den Jaka jenengan. Oh, nggih, nggih. Jenengan terus Den Jaka, monggo.
Wah, mengaku Nek aku. Den Jaka iki ndono mlumpat kali kuwi. Nggih jane nek Den Jaka niku nggih nyemplung blumbang niku. Jeger. Nyemplung blumbang biasane lho niku. Duka nek Iki padha karo nyiksa kewan iki nek aku dicegurke kono. Oh, ha iki. Lho kok kowe to Jul wong sejaturi. Kowe karo ngomong nyu. Iya siap. Wah, pagelaran iki sing rawuh akeh banget. Muga-muga akeh banget. Apa sing dadi panjangka panjangane Bapak monggo digameli Ibu Pertiwi. Kentri kasembadan. Amin amin amin. Bu Yudo monggo di kali Bu Pertiwi. Jala Seva. Jaya wae. Jala Seva. Jaya wae. Jala Seva. Jaya wae. Belang gentak gentung. Jereng salah. Gentak gentuk, jreng. Wah. Bisa 1 juta kalau bisa. Balik, ayo. Saya belum dulu kita aba-abai dulu. 3 kali ya, Pak. Dulu baru belang gentak gentung jreng 4 kali. Jreng. Ngabani 3 kali atau 1 kali, Pak? Apanya? Yang Jala Seva Jaya Mai 1 kali apa 3 kali? Enggak, saya bilang Jala Seva 3 kali. Sampean begitu 3 kali cong jreng belang gentak gentung jreng. Ya. Ulangi nggih. Jala Seva. Jaya wae. Jala Seva. Jaya wae. Jala Seva. Jaya wae. Lambat. Sing cenanangani matane sapa? Sarone salah sarone. Kuwi leh ku ngajari ya ngono kuwi. Lah, kali. One more. Once more. Oh, jreng deh. Lambemu muni ya, kleng. Yang salah tak kayak noneng sindene lho. So enek salah sindene lho. Sindene ki nabuh mawon. Ayo sindene nabu jagane sinden ngono kok. Ayo Idolan. monggo. Ayo. Jala Seva. Jaya wae. Jala Seva. Jaya wae. Jala Seva. Jaya wae. Ah, ini baru bagus. Iki. Matur nuwun. Alhamdulillah rezeki. Kira ta wong iki? Apa? Sudah komplain. Banyak, Bu. Ini 6 juta. Oke. Terima kasih, Bu. Matur sembah. Kene angel titip ke aku. Kok ya wis dok rasa ta ya. Pak rada komplain saged. Dok rasa. Wah ini dari Sindennya dikasih enggak? Oh ya. Alhamdulillah. tenang ku liwat Pak D tenang. Nganggo rekening PLN. Rondo kempling nggih. Ayo sapa saya maju. Nyanyi no. Aku sing bayari ya. Yo nggih. Ah. Ayo Nes karo Riza. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Ibu. Berarti bayari separuh. Pripun Bu? Lah aku melu nyanyi kok. Ah, waduh. Nggih Foki jenengan mendel mawon Bu. Bener Nes, bener Nes. Sudah. Sampun nggih. Sampun. Mangke baktone jam 6. Oh nggih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Siap. Nggih matur nuwun. Matur nuwun Pak Yudo, Pak Ken. Ingkang sampun gayengaken nek lagune karo angkatan ngene iki kudu dinamis. Dinamis piye? Apa Mars? Nggih. Oh, dinamis piye? Dinamis ki angger disetrum kae njero iso nguripke starter kae dikeki dinamis kae. Mika siji wae, Mbak. Mah aku wong loro kok. Oh.
Ya ben dikusi dene kuwi kok njur malah mik tok nggo kabeh. Kowe barang bingung kok ngatur mic barang to. Matur sembah nuwun mugi-mugi lejar penggalipun. Saiki sindene ditampilke. Siap. Mbak Ayu mau ana sing mundhut lewat WA apa Mbak Ayu diwacake? Oh nggih. Ya. Sekedap. Monggo. Bareng ngerti nganggo duit njur rondo kempling bukane buka rebab. Asem kok kesuani. Aja kala dhisik karo demung karo anu. Ora kangse njur ngrebab dek nanti. Oh langsung cek ngono wae wong. Caper. Heeh, satset. Heeh, satset tas-tas. Cah cerdas ya. Cah trampil ngono kuwi. Nggih. Kenal ra karo iki? Kenal ra karo Sinten ta niki? Cah kidul kono. Cah ngendi to? Cah kidul kae lho. Iki cah kliang kabur kanginan. Kandang langit kemul mega. Nggih. Omahe kidul Tobong Boto. Ah, nggih. Wis pindah. Botone bubrah. Nggih Pak Dalang menika wonten panyuwunan. Nggih, napa diwaos? Rondo kempling. Wis, Ning ora Ditan. sampun to. Sampun, nggih. Nek ngene iki ora panyuwunan, Napa? pamundutan. Oh, pamundutan nggih ngapunten. Nggih. Kalih ninggal katresnan Bu Wahyu. Oh, ninggal katresnan Bu Nggih, Wahyu. menika saking Mbak Linda Singapura. Oh, nggih. Terus niki melih? Lajeng wonten malih. Linda iki kancane kacang po? Heh, Kancane kacang po? Kok kancane kacang kok piye to? iso? Lah kene ana kacang Singapura ya. Yo beda. Beda hubungane wong iki Beda jenenge iki wong kok. Linda niku nganu napa? Nganune sapa? Wong no lho. Oh, nganune wong. Wong sing nyambut gawe Kok nang nganune Singapura. wong piye to? Aku jare nganu. Anu niku lho, anu ki beribu bahasa soalé. Beribu Iya. arti. Nggih. Beribu bahasa. Beribu arti. Ah, Nah. Napa Mas? Ngersake napa Bu Linda? Oh nggih, nanu. Ninggal katresnan Bu Wahyu. Nggih, Terus? ninggal katresnan Bu Wahyu kalih Lajeng? Nyidam Sari menika Mas Gading kalih Mbak Oriza. Oh, nggih. Terus Nggih. Sampun wonten fragmen ketoprak niku pun transfer 500.000. 15.000. 500.000. Pun diasto Mas Keswan niku. Mboten enten Wonten diasto Mas niki. Keswan punan. Oh, Nah, lagune niku. ganti. Napa? Nyuwun Mister Mendem. Oh, nggih. Monggo pinangkani riyen. Nggih. Kalih Mas Keswan. Kalih Mas Keswan lah dites digawa ayo Mas. Wis sak gepok kok arep Endro. Wis nyekel Ah, e. gulung kowe. Mau nyekel sak gepok to mau? Lah nggih. Dikeke bendara Gepok. kuwi tekan watok kepruki. Jarene nganu. Kak sing dinake bendara separuh kuwi mau. Kayak mau iki Pak Yudo manjer mayang. Oh, kok wis beda meneh. Wis sesuk manjer DP. Nganggo kanca iki ora? Ora. Lah ngopo? Nganggo gamelan iki botok sesuk. Padake kenci wae. Mister berarti milik nggih. Ya. Oh. Matur suwun, matur suwun. Nggih niki wonten sing ajeng nyuwun lagu. Mas Rio, Arep nembang dhewe kok. iya ana pengumuman Mas Rio. Nyuwun tulung mobil plat AA 1104 LT menghalangi rombongan dari kelurahan yang mau kundur. Nggih, mobil plat AA 1104 1104 LT LT Innova. mohon dipinggirkan. Nggih. Mohon dibalik, Mohon dipinggirkan mau dilumahke. menutupi rombongan dari kalurahan. Nggih, arep kundur. Ya kalau tidak mau pindah nanti dijadikan door prize. Enak men. Dul iki Dul. Ana pamundutan. Oh nggih. Nggih, kula sampun nggih menika. Matur suwun. Nggih. Waduh, ditawake banget iki. Dari Yayasan
Nala Surabaya nyuwun Rara Jonggrang. Panjenengan mawon sik, Mas Rio. Aku rawani ndak bunek akeh duit. Jenengan mawon. Sik mau Lah aku buka. nyekel kaya ngene ngantian. Nek kowe pancen wis tremor kok. Ayo nggo wedang panas kuwi to nek ora Kan tremos. Diwawas terus dibuka. Dari Yayasan Nala Surabaya nyuwun Rara Jonggrang. Serah. Heeh. Dibuka. Terus dari Pak Kentri Heeh. ninggal katresnan. Oh, heeh. Iso. Iki 250. Ayo buka rebab. Dari buka rebab kowe. Setak pancal kok kene wis rondo kempling kok. Dari rombongan Kopi Roteh Jogja minta lewung iki 300. Oh masuk bendahara. Nyojok. Iki dibuka, ora dibuka engko buka karo kanca-kanca jok. Heeh. Sing ninggal katresnanmu sapa Mbak Ayu? Baline liwat ndi kowe tah? Bali liwat ndi kok? Oh, Bu Ayu. Kowe aja tekan kuwi bali liwat ngendi? Iya ta. Kuwi manut sing dinuluti engko sapa kok dek. Oh. Sing cetha liwat ndi? Eta lho kula. Mas Rio. Wetan. Katresnan Bu Ayu. Ya engko Oh bareng. Bu Wahyu. Monggo Bu Wahyu. Sepote kanca-kanca monggo. Sepote. Sampun. Matur suwun. Yes. Matur suwun wis Wah dipinangani. ternyata bojomu iso joget to. Wah. Kuwi nang kene. Nang kasur Oh alah. dape-dape mana Bol iso kiprah ternyata. Kandhane kok metane jenengan ora preso. Jogetane luwes kuwi Mas. Pone iki, Dik. Ya. Kuwi saka Mas Joko mono sing ngersake apa Mas? Dipinangani Oh, wujute iki. seneng-seneng. Ini pamundutan anyar ki. Apa Mas? Bu Yuda Heeh. Ngersake. ngersake lagu Jogja Istimewa. Oh, Jogja Istimewa. Sora. Oh, ning mangan tempe. Ya gone lho kowe iki gampang nek kowe. Nek kowe iso bukane kuwi lho. Rebab iso buka Jogja Istimewa. Mudes-mudes. Ayo, Ayo, kanca-kanca piye? ayo. Bisa ayo. Matur Sendene nuwun sapa? Bu. Akeh notomi. Sing liyane kono kae mau sing gurung ayo nduk. Yo pras. Jogja Istimewa. Aja. Aja. Apa? Wong telu. Kayak kok nggo tumbal blumbang ngene wae. Okta. Heeh. Mbak Saras, Mbak Okta, karo Mbak Neti kae. Mbak Saras, Ah. Mbak Neti yo. Aduh, Saras. Okta. Yo, heeh. Wis pokoke wis dipinangkani kabeh. Engko lakone cepet kok iki. Bubar jam 2:30. 3 sore. Mboten. Ayo kuwi mau lagune Darboy to. Darboy. Heeh. Ayo buka peking. Rebab. Oh sampun Pak. Lah kok wis mandek to. Dereng anu nggih Pak. Dereng kentung. Nggih, dereng blang kentung-kentung. Nggih sampun dipun pinangkani. Kodane ya mek ngono tok, Bang. Kurang sithik ya Mbah ya. Buntute ku lho, Mbak. Marai kurang Ayo. lega to Mbah. Mbuh, Oh. aku wis lali. Lah buntute. Nenek omah aku lali. Nenek omah iki kaya wis lali. Nek ten riki, Nenek liyane kaya isih nyang. nggih sampun dipun Matur nuwun. pinangkani. Sampun, matur Matur nuwun. nuwun nggih Pak. Matur suwun, matur suwun. Sampun duwetipun, nggih duweti Pak. Nggih. Para wiyaga matur nuwun sanget. Nggih, Pak. Nggih. Beliau itu juga tetap Edit terus, mampu toh. Tembang-tembang Oh iya. campur sari. Ki mau Rara Jonggrang wis. Ayo, saiki mau beliau Pak Yudo wis pirang lagu. 3 lagu. Telung lagu. Apa wae to, Bang? Perahu layar. Heeh. 45. Aja dipleroki. Aja diplurai. 45. 45 Ibu Pertiwi. Bu percaya 45 njur iki mau njur sewengi iki suarane ritmene banter banget gluk-gluk. Sapa? Iki mau Liwung. wonten urung Mas, ana sing ngersake Nyidam Sari iki mau. Oh Nyidam Sari. Heeh. Nggih. Sing nembang Mas Gading. Wah. Iki. Aku tok apa? Ya wong loro karo sinden.
dibawani. Aja karo mbahne. Ora tekan. Heeh. Ya kualat. Oh iya. Nek karo Iki nganu mengke nyedam sari mengke mboten napa-napa. Nika wonten sing ngersake apa Mas terakhir mau? Lewung. Oh, ngersake liwung terus iki ken teruske lakon ngoten ngendikane. Oh, liwung Bu Prastiwi. Semua. Apa nak kabeh ramut no? Amot. Oh iya, yo. Amot. Nek ora juntalke lumbang ngono sindene urung tau. Urung ana to sinden bacah kuyup. Heeh. Yo kanca-kanca pesinden liwung. Nang kaki do nyekel mangkok. Alhamdulillah matur suwun sanget. Heeh, kanca penabuh, ibu-ibu pesinden, bapak pesinden. Pak Marwoto, Mas Rio matur suwun sanget. Tak teruske Paseban Jaba Dilit, kayak terus engko sambung nyang gara-gara. Heeh. Matur nuwun nggih Pak Marwoto. Mas Rio, matur suwun ya. Heeh. Gocek yen kokian ora apik, yen ngluwihin ra becik ya nduk ya. Iya, Pak. Kabeh mung sarwa sakmadya. Muga-muga apa kang dadi panjenengane Bapak ingkang kagungan hajat pinangkane diridhoi dening Gusti Allah. Allahumma amin. Yo Paseban Jaba Dilit, Nduk. Kaping Prawandawa sumaping pabarisan Ronanggono gawe gelar sira wang-wang Patih Ludryaksa wonten dawuh Kanjeng Dewaji aja kaget rasaning atimu kuwi tak awe Patih nggih boten kaget namung gumun panjenengan ngawe kang abdi kepadian mongko niki laladan Nusa Jawa wonten wigatos menapa Kanjeng Dewaji sumurpa Patih iki mlebu ning laladan Nusa Jawa penring laladan Karangkadempel Patih
Lajeng kersa paduka kados pundi? Ingsun nampa wangsit lampun pagebluk kang mapan ing negarane awake dhewe bisa waluya temah jati kateman nirmala nanging kudu disranani rawuh Kyai Semar Badranaya. Iki mau aku wis sapejagung lawan Kyai Semar Badranaya. Aku wis matur lamun Semar nedya tak boyong nanging jebolana sing kuwi lan gawe sayembara perang sayembara pilih ya ki Raden Sentyaki Patih. Ajeng kersa paduka sapunika kados pundi Haji? Kret rambet burkat kimpul gajah garsenga barung ketapna Prawadya Bala nyekel Sencaki lan boyong Kyai Semar Badranaya. Sedika ngestakaken dawuh Haji. Aduh Yai garwaning sun teka temen sira Yai apa dosane pun kakang sira Yai ninggal aglis katingaren Yai tuko nopo to amung kali
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.